memang wektu kanggo mrasta mongkar lan nafsu sadolaku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanmu rintan lan memang waktu kanggo mrasta mongkar
Ngaturaken pambagya wilujeng para tamu. Wilujeng lelenggan kanthi martikaning panggalih. Tumuli gelaring budaya Jawi keparang sowan ngabiyantara. Sowanipun para kadang pametri budaya campur sari Sekar Kinasih. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Insinyur Mandan. Mangayu bagya wontenipun adicara wisudan ingkang winengku Kyai Panti Nyai Panti. Ing mangke keparang dherekaken lenggahipun para tamu ngantos dumugi paripurnaning gading samangke. Tumuli samangke gelaring budaya Jawi keparang sowan lumantar sawanipun para kanca pametri budaya campur sari Sekar Kinasih. Pangajap minangka lelipur parisuka nderekaken lenggahipun para tamu ngantos dumugi purnaning gading samangke. Jeneng guyung para kadang wira pradonga miwah wanci kagiyaraken lumantar Widi Profesional Audio Sound System malikinipun tumantuk wonten ngasanipun para tamu kakung saha putri sinedahan pangajap kinelipur sawetawis keparang badhe nderekaken lenggahipun para tamu ngantos dumugi paripurnaning gading samangke. Ing wasana lumantar gedhe-gedhing Jawi saking para kanca Sekar Kinasih campur sari keparang nderek lelipur parisuka.
saking bahagiane dina iki nganti Alon-alon yo. iki saking bahagiane dina iki. Saking bahagiane mergone apa? Mergo kepareng nderekke para kanca Sekar Kinasih Campursari. Ngaten. Heeh. Menika tesih celantung adicaranipun. Nggih. Oh, Menika nggih. tesih lantulang sitaning adicara. Mekaten. Nggih. Iki diaturke Sinom Nyamat. Nggih. Urut ayo Lis. Oh iya. Bacotke. Monggo Mbak Lil. Diurutke sing saka nom dhewe sih. Saka nom dhewe. Nom Ki dhewe. penyanyi iki saka laladan Pengging. Iya. Cuwili. Iki saka pengging bar kungkum. Bar kungkum saka Pengging. Sing cilik apane Lis? Itepe. Oh Itepe lah iya. Iya. Pur Dalah. dibacotke. Injih Kang Mas. Ayo Bu. Iki Menika tesih nrantun apa to Kang Mas? tesih Kok cerantu dereng badhe pun wiwiti? mantene dereng kepareng rawuh. Oh, Nggih. ngaten. Nggih, monggo Mbak Bud. Ampun dibut lho. Lah terus piye? Abut. Pati. Ah, Kok niku lah kuwi kenapa? dadak ngono. Cengkoke. Oh ya iya. Cengkok menika cengkok wanita ingkang tesih perawan kados pekaten Kang Mas. Oh ngono, isih Nggih. perawan. Nggih. Perone nek awan. Oh alah, iya iya. Kupinge ya yang perawan. Perawan tenan kok yo. Irunge yang perawan. Yoga-yoga ini nek sajene komplit rumah sakule jan kompak. Sekar Kinasih menika para yaganipun tesih timur sedanten. Lha nggih menika dereng wonten ingkang kagungan garwa menika. Nggih, menika. Duda sedaya. Joko. Oh Joko lah nggih. Nggih. Menika. Tur niki remen duit sedaya. Nggih, niki Nggih. kanca-kanca Sekar Kinasih niku nembe saya. Oh lah nggih. Bibar tanggapan saking luar negeri. Oh saking luar negeri. Nggih. Saking pundi menika? Saking niku lho, Irak. Oh saking Irak. Oh Lebanon. Ya, Nggih. ya modal lontok ya. Menika lek ngasta bayaranipun ngantos Nggih. motol-motol niku. Kabar sing tak tampa ki wingi bar tanggapan saka Jawa Timur. Nggih. Terus leres mulai do menika. mlaku nonton wedhus saka Jawa Timur kok. Mboten ditonton, digendong niku. Oh wedhusnya Nggih, digendong. harusnya digendong niki kali dibopong. Oh lah Sing iya. orsen niku bopong wedhus. Heeh, wis. Alhamdulillah. Nak sing niki, sing napa, sing kendang. Heeh. Niku mboten nonton wedhus, mboten gendong wedhus. Apa? Niku numpak. Oh numpak wedhus. Nggih. Wedhusnya sing ndi? Wedhusnya nek numpak penyanyi. Oh numpak penyanyi piye ta? Numpak mobil bareng penyanyi. Oh ngaten. numpak mobil bareng penyanyi. Apa wani to bleng kowe? Wani to kowe? Kayak sakwene metu jenggote iki nakal. Lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Cah menang-menang kok ndrawasi jebulane malah.
Lah iya, kowe iki besaran wingi ora sida ketut ngulon. Nek pengendangnya gini rada-rada nek tukang bass karo tukang gitar kae. Kuwi ngati-ati setange dawa. Lah ngopo? Kuwi gak ngono setange dawane ra umum kae mula nek cerak karo penyanyi iso ngati-ati. Iya, nek ngantek kesogok nyocok-nyocok lah ya malah cilaka. Kesogok setange gitar kuwi nek sakmono dawane lah ya. Oper Oper. menika sing tuwa dhewe. Titin. Anu, kowe tak bagi Oper mlumpat. sing bagian nafsu-nafsu nduk. Nah, soalnya niki nggih pancen Jane seminggu. remenane nggih niku. Heeh, kowe sing bagian nafsu-nafsu. Jono. Arep mangkat rene kok kancane ling ngenteni nganti jindengen jebulane malah nyempat-nyempatke wektu ta kowe iki. Iya. Apa, Pak? Ngopo? Ngumbahi. Nyempetke sarapan. Sarapan. Ayo, Tin. Kula tulis kepetak bodene casasan carike kalan aja ditiru pundak ra prayoga tekane kabel ijo bencane sing duwe loro nanging dudu bojo Jur apa? tegane kabel ijo bejane sing duwe loro nanging dudu bojo Apa kuwi? ya tangga teparo kanca ngono kuwi Oh, akeh. lah akeh Iya. ngono dadi ya Ora gor loro. ora gor loro pirang-pirang ya kena Telaske Pak Parno. Banjir. Ama Ae, ae. Yuk. Ea, ea.
Iji hatur punika para tamu ing samangke pilih sedaya sampun satata ing gati keparenga prayaga ingkang minangka pangarsaning pawiwahan keparenga paring sasmita dhateng pambiwara ing samangke kepareng badhe laju ning tata upacara sepisan malih pilih sedaya para pangombyong miwah risang pinanganten saripit sampun samekta wonten sangajenging pandhapi keparenga priyagung ingkang minangka pangarsaning pawiwahan kepareng paring sasmita dhateng pambiwara kepareng badhe lumadi tata upacara.
Para tamu sagung para lekeng kaparing tarmastuti kawuryan risang binanganten sarimbit sampun sata tenggati wonten telenging pandapi parandini keparang lumati tata upacara wisudan tali dharma ingkang winenggu Kyai Banti itu dia keparang badhe kaperwakan wonten jumbuh kaliyan rantamaning adicara ingkang sampun arenake saking para krida dharma keparang badhe kula waosaken lumadining tata upacara wisudan ingkang winenggu panjenenganipun Ibu Supri Hatiningsih Wanji inggih mbok bilih sampun sata tenggati samudayanipun lumadining tata upacara keparang badhe kaperwakan tumuli keparang badhe mijilipun disang pinanganten saripun saking sasana paratemen manjing wonten telenging pandapi ya kakanthi sang narpa cundaka parandene ingkang kinarya lumadining tata upacara keparang badhe siniket kendelipun lumambah panjenenganipun risang pinanganten sarimbit sang narpa cundaka keparang ambabar wiyos ing pangantika pasrah ingkang sarta panambi pasrah nggih pinapar saking priyakepan ingkang pinangkon narpa cundaka parandene ingkang kinaya panambi saking ngarsanipun pamangku gati lumantar priyageng ingkang pantes nampi pakurmatan nggih panjenenganipun Bapak Susanto wonten Wanci ingkang kepareng lumadi serah tinampen sampun paripurna sang pamengku gati kepareng manem Bromo ngaturaken mubah musing panggalika masih sedikit wonten ing kalbu lumantar babaring pambagya yuwana wonten amrih kasempatan ing sedaya samangkin nyuwun senjata pitulungan wonten ngarsanipun priyageng ingkang pantes tampi pakurmatan inggih panjenenganipun Bapak Lurah Lungguh Wahono paripurna ing samangkin nedya lumadi tata upacara waosan Hastunggara ingkang kepareng hanyarirane inggih panjenenganipun Bapak Salimin Parandini Wanci sedaya sampun sata tenggati lumadining tata upacara kepareng medhabur kula ingkang kepareng hambar wakani lumadining tata upacara wisudan pambayang risang pinanganten sarimbit kanthi hambek panengguning pujastama pujiastuti temantuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa mugi lumadining tata upacara tansah manggih rahayu niskala kanthi waosan pandonga swawi kula dherekaken kanthi waosan basmalah sewisan swawi kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim mekaten waosan pandonga kinarya nyebat asmanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih mugi handayan ana sang pamengku gati manggih rahayu niskala kawuryan sedaya sampun sata tenggati parandene lumadi tata upacara keparang badhe miyosipun risang pinanganten saripun saking sasana panateman tumuju wonten telenging pandapi keparang kunjuk wonten ngarsanipun sang narpa cundaka keparang hanganti lumadining tata upacara miyosipun risang pinanganten sarimbit kendel anggenipun keparang lumaksana keparang ambabar wiyos ing pangantika pasrah saha kunjuk wonten ngarsanipun priyageng ingkang kinarya panampi saking ngarsanipun pamangku gati keparang sata tenggati jumeneng wonten telenging pandapi anggenipun keparang hanambi suwanipun sang narpa cundaka miwah risang pinanganten sarimbit nyarengi lumadining tata upacara suwanipun risang pinanganten sarimbit agriyak-agriyak lampahi ira pindha maesa kagiri diri candrane rawat-rawat saking katembian sampun kawis tinggal risang pinanganten sarimbit keparang manjing wonten ing sasana pandapi agung sambat wis keparang angagem busana kang sarwa rukmi kang Gusti Narates menang Sutya cecunduk sekara melati arum-arum gandanya kebahe sajroning pasamuan kendel anggenipun keparang lumaksana risang pinanganten sarimbit asal kepita topo corong yang wis sinengger
para tamu sagung para lenggah ingkang paring tarmastuti sinambi para among karso amrati tisaken saha nyamaknakaken lelenggahan wonten ngarsanipun kula warga ageng Besan Sutrisno kepareng lumadining tata upacara kepareng badhe kalajengaken parandene lumadining tata upacara memilih sampun satone gatiri sang pinanganten saripit wonten telenging Pandawi Agung niki kepareng badhe lumadi tata upacara srah saha tinampen pasrah binabar sang Narpa Cundaka minangka pangarsaning lampah saking ngarsanipun keluarga ageng Besan Sutrisno parandening samangke kunjuk wonten ngarsanipun sang duta pangarsaning lampah kepareng ngosatata jumeneng wonten sang ajenging risang pinanganten saripit sepisan malih kunjuk wonten ngarsanipun sang duta pangarsaning lampah kepareng ngosatata jumeneng wonten sang ajenging risang pinanganten saripit jinajaran panjenenganipun Bapak Haryadi miwah menanipun Ibu Purwanti sepisan malih ingkang kepareng angasta pasrahipun pinanganten saripit kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haryadi menapa dene Ibu Purwanti kepareng pinarak mangayun anjajari priyageng ingkang minangka pamasrahing risang pinanganten pasrah binapar saking priyageng ingkang minangka pangarsaning lampah mubilih sedaya sampun satoting gati wanci kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajmain. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kedademan kebahagiaan kamulyan mugi tansah sinandang kasanding dumateng panjenengan sedaya dalasan kula nuwun kula nuwun. Sesepuh miyang bini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas ledha ing pitutur kiblating panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten pangemban pemating praja satene negari parikari bangsa nunggih bapa lurah dalah manggulaning praja ingkang tansah sinugta ing pakurmatan ingkang hamegugati Ibu Suprihateningsih ingkang tansah bagya mulya senggianing para rawuh kagung semana putri ingkang dahat sekatang pakurmatan ngangeti kula lan sedaya jajaring titah ingkang tansah kapurba kawasesa den Gusti ingkang Maha Agung pramila sumangga panjenengan kula dherekaken mujaken puji hastuti puja hastawa sahandhap papading Gusti ingkang murbeng dumadi dene-dene kanthi nikmat sehat hidayah saha inayahipun kita waget kempal mawon kalawonten rati menika kanthi winantu ing kasugengan. Pramila kasukulan kula sedaya monggo kita ikraraken kanthi wacan tamit alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan pujian mugi tansah katatepna kajiwa kasalira dumateng sekaring jagat mustikaning bawana nggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarganipun para sahabatipun lumebet dumateng tiyang etan tansah nderek tindak lampah panjenenganipun. Mugi kanthi kempalan kula lan sedaya ing ratu menika dados sababiyah tumripun syafaat menjang ing yaumil kiamah. Amin. Tuhuli metaw ing deduka dipinah ing sarwiring sesendu bilih kula cumatangka marak mangarsa nggambil kamardikan pansedaya ingkang sekeca wan pandikan ambal wacana nundih awrat mundi dayipun Bapak Haryadi dalah Ibu Purwanti Sagotra kula kapijikinan hangebani wuwus minangka sulih sarira. Pramila tansah kapintersila punapa dene wonten cupet saweting atur kula samangke mboten sanes kula nyuwun lumbuting sih samudra pangasama. Ingkang sepisan Bapak Haryadi dalah karuan keluarga
Lumantar kula ngaturaken salam taklim. Mugi dumateng katur dumateng Ibu Suprihateningsih dalah gotrah kanthi kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajeng para rawuh nuhun rantapan ingkang sampun kumathok dening priagung ingkang sami mangkun bebesanan. Antawisipun Bapak Haryadi dalah Ibu Purwanti ingkang kagungan putra putri kekasihipun ingkang asesilih Roro Ayu Afrilia Eva Oktaviana ingkang dhaup kalian putra kakungipun Ibu Suprihateningsih. Dan sampun kadhaup kaijab kabulaken menurut setataning negari lan agami panggih miturut setataning adat Widi Widono wonten lumampah wonten ing tlatah Temanggung. Wondene ijab kabul sampun kalampah Ari Kamis Paing Surya kaping sekawan Juni Warsa 2026 tabuh 7 langkung 3 menit wanci nuswantara imbang prajima. Nggih nuwun jurung pambiyantunipun doa saking sepuh miyang bini sepuh lumpapahing adicara ijab kabul sampun lumampah kanthi lancar lan rancap wonten pambeng punapa. Tumaping gati kula minangka Surya Sarira abadi masrahaken sang pinanganten sarimbit mugi katampi dening Ibu Suprihateningsih sak gotrah. Salajeng para rawuh mbok menawi ketingal penganten putri menika dedeg piyadhikipun tasih sampun dewasa ananging tasih kirang ing samudhanipun anggenipun olah-olah tasih mentah isa-isa saking tasih pecah. Kalau aturaken dumateng Bapak Suprihateningsih pangguluwentahan dumateng pinanganten putri mugi-mugi anggen badhe lemban wonten madaning sesrayan tansah guyub rukun atut-rutut. Salajeng kula sak gotrah kinanten empon-empon bumbu pawon sekedhik saking Bapak Haryadi lan mugi-mugi nyekap dumateng Bapak Ibu Suprihateningsih lan mugi-mugi kemawon anggenipun peparing punika saged katampi sukara ing penggalih. Kanthi pengajap dadosna anggenipun sami bebesanan saged barokah samudhanipun, barokah rezekinipun, barokah yuswanipun lan barokah keturanipun. Salajeng anggen kula sowan marak sowan wonten ing tlatah Ngrawang, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang mriki mestinipun kathah kalepatanipun anggen kirang suba seta rangkilan trapsila lumantar kula Bapak Haryadi ngaturaken agunging samudra pangaksama. Semanten ugi anggen kula matur mbok bilih wonten cupet jawate ngatur tutur kalantur-lantur mboten sanes kula nyuwun agunging samudra pangaksama ing wusana jaya-jaya wijanti mugi wilujeng ingkang samya pinanggih. Akhiran wa wallahu ila wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kalau kondaratan kadang pranata adicara nuwun. Prasaja tatan tepang suwedari pangandika pasrah para tamu nedya. Tinampi saking karsanipun pamangku ganti lumantar priageng ingkang pantes tampi pakarmatan inggih bendaripun Bapak Susanto Wanci kasumengaken sumeged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Karahayon kawilujengan mugi tansah memayungi dateng panjenengan sami dalah kula. Pangabekti kula kunju para pepunden sesepuh bini sepuh ingkang sampun para ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi ugi ingkang luhur ing budi. Para alim ulama, para kiai, para pangarsaning agami,
ingkang rinten tantra rati tasah sumanding kitab suci wahyuni ilahi ingkang luhur ing budi ugi ingkang kinabekten. Para sarjana sujana sujananing budi, para priyagung, para pangemban pangembating praja, manggalaning praja linangkung panjenenganipun Bapa Lurah dalah sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapa Besan nuwun inggih Bapa Haryadi sekalian Ibu dalah pangayape pinanganten sarimbit ingkang mijil saking tlatah Demangan Bejen Temanggung ingkang kinurmatan. Para rawuh, para pilenggah sedaya ingkang kula hormati linangkung pinanganten sarimbit ingkang bagya mulya. Mboten kesupen para kadang-kadang pamentri budaya Jawi ingkang cinaketing ing manah. Kanthi linambaran trap silane budi kumawantun kula hanggempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe eca sakica wawan pangandikan. Atek kula wonten mriki minangka talanging atur saking panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih. Boten ateges panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih boten kuwawi matur priyangga. Hawit wonten ing kalodhangan ingkang prasaja punika nembe pikantuk rahmating Allah Subhanahu wa taala netepi darmaning tiyang sepuh mala kramekaken putranipun nuwun inggih Nak Mas Bagus Hasya Farel Mahardika Putra ingkang sampun sah menggahing tatanan agami, sah menggahing tatanan negari kadhawaken dening putra-putrinipun Bapa Haryadi Ibu Purwanti nuwun inggih Nimas Ayu Afrelia Eva Oktaviana. Nanging sadanipun kula rasaken matur napa ingkang dados wosing gati atur. Monggo sarengan hamengku puja hastawa puji hastuti. Wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbing dumadi nuwun inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat, paring nikmat dhateng panjenengan sami dalah kula katitik wonten ing rikalanggahan punika waget makempal manunggal kanthi ginanjara hayu wilujeng kalis ing sambikala. Shalawat salam kunjuk wonten ngarsa dalu Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjang sami dalah kula antu-antu berkah saha pitulunganipun awit saking alam donya punika dumugi ing alam kelanggengan semangki. Para pilenggah sedaya ing estu kinurmatan ewondene wosing gati atur saking panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih ingkang angga sepisan. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhateng keluarga ageng Bapa Haryadi ingkang sampun netepi napa ingkang dados panyuwunipun keluarga ageng Ibu Supriyati Ningsih bilih wonten ing wekdal punika pinanganten sarimbit kasuwun boyong wonten ing pidalemipun Ibu Supriyati Ningsih. Ingkang kalih saking panjenenganipun Duta Saraya Bapa Haryadi ngaturaken salam taklim ugi salam kawilujengan kula tampi kula ekororaken kanthi waosan alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten wonten kekiranganipun anggenipun panjenengan sowan hananging saestu panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih anggenipun nampi rawuhipun pinanganten sarimbit dalah pangayabipun tasih tebih saking kasampurnan. Ugi pasrahipun pinanganten sarimbit lumantar kula tampi kanthi asta kekalih kanthi rena-renaning penggalih kanthi rasyukur alhamdulillah bilih rawuhipun pinanganten sarimbit dalah panjenengan sami tansah manggihi kawilujengan. Boten hanamung masrahaken pinanganten sarimbit hananging panjenenganipun Duta Saraya saking Bapa Haryadi ngaturaken ugi masrahaken bebetan sesanggan ingkang manika warna-warninipun saestu panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih
namung ngatoing gunging panuwun ingkang tanpa winates boten waget maringi piwales punapa kemawon hanamung pandonga pamuji ingkang dipun suwunaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi kemawon sedaya amal sih kadarman panjenengan pikantuk piwales dening Allah Subhanahu wa taala sakmurwat napa ingkang dados labuh labet panjenengan. Ing bakal panggulawentah saestu panjenenganipun Ibu Suprihati ningsih dalah sedaya keluarga. Anggenipun gulawentah dhateng pinanganten putri ing samangke sampun dipun akeni kados dene putra putrinipun piyambak. Boten hamilah-milahaken antawisipun putra mantu saha putranipun piyambak ananging sedaya wau sampun kaakeni dados dene putra putrinipun piyambak. Saking panjenenganipun Bapak Haryati lumantar duta saraya ing samangke paripurnaning adicara panjenengan sedaya badhe ngersakaken kundur. Saestu panjenenganipun Ibu Suprihati ningsih namung ngaturaken wilujeng kundur kanthi nyuwun pandonga pamuji kunduripun panjenengan sami tansah manggihi kawelajengan wonten ing sak margi-margi waget pinanggih keluarga kanthi sowang-sowang. Mekaten semanten anggen kula matur kirang langkungipun wonten tumpangsuh atur saha tata basa kula nyuwun agunging pangampunten ingkang sak kadang-kadangipun. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wekdal kula aturaken dhateng pangragiting adicara. Paripurna pasrah tinampen para tamu priageng kalih tangkep asta pratandha sida karya. Sang Narpa Cundaka kadherekaken lekeh wonten madyaning pandhapi parandini wanci lumadining tata upacara adat widiwidana ing samangke kepareng badhe miya sumber sang pinanganten sarimbit yeka kanthi manjing wonten ing sasana Badrayasa. Nyaring lumadining tata upacara risang pinanganten sarimbit manjing wonten ing sasana Badrayasa kalamonta kadulu pindha sungkem pring Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ila-ila jaring para kuna ana gondhong ambar arum katiyuping samirana jroning pradesan tata upacara adat widiwidana adat kang mengkur ditata upacara Widi Gusti Kang Maha Kuwasa wedana peparing peparinging Gusti Kang Maha Kuwasa kang asipat jalu kelawan wanudya lumadi tata upacara pambayang risang pinanganten sarimbit kapurwaken kinarya pangabekten risang pinanganten putri kinarya hambasuh ampeyanira ingkang ibu menapa dene ingkang Rama saking endahing swasana jroning satu kewan samya anguningani manuk jalak guyu ngakak-ngakak manuk perkutut manggut-manggut manuk deruk lungguh tenguk-tenguk manuk perenjak jingkrak-jingkrak kebulung ngalungu anguningani endah edining swasana kang ginelar tetaneman tansah katon ijo royo-royo
satemah ambabar bombong birawaning panggalih ingkang samya hanguningami. Parikala semana jumbuh kalan wangsane Prasujana tuwin sagung wingkun asis. Yen tono triprakara kang sanyata marang manungsa datan bisa ngewruhi. Siji kabegjan jati. Kang angka loro tinemring wahyu judu tali mangsa. Dene kang kaping 3 pepesti tibaning kodarat. Mongko kabeh mau ginari saka ngarsaning Gusti kang anggelar jagat. Sampun paripurna tata upacara. Arisang pinanganten sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana Badraya saya sasana adi. Ingkang mangkur di sasana papan so panggonan adi kang linangkung. Ingkang sampun arinaken saking para krida dharma satemah nuwuhake swasana ya swasana asri. Sang juru pangadi busana kepareng ambabar waosan pandonga. Sedaya amrih kasembatan kinarya pamberating Sukerta. Mugi tansah sininggira saking baya bayaning marga cinaketha ing rahayu widodha lah mangkur wau pangudya smaraning griya ingkang dereng awis sing lisan. Sampun paripurna lumadining tata upacara wisudan pamboyong risang pinanganten sarimbit. Ing samanggih risang pinanganten sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana Badraya tumuli kepareng badhe lumadi tata upacara para tamu. Sinigek saking sawetawis ing samanggih para kadang-kadang mudha tumaruna kepareng sani abiyantara nggih kepareng ambabar pakaryan. Kunjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu midulya. Sasampunipun sang juru semboga sampun paripurna nggih kepareng hanyembagani risang pinanganten sarimbit amprih sedaya manggih rahayu niskala. Wonten ing samanggih risang pinanganten sarimbit kepareng kajumenengaken saking sawetawis jinajaran Sang Sudarma. Kepareng hanampi swanipun para krida dharma nggene sami kepareng nawung krida Sung Sugatra. Tumanjung wonten ngarsanipun para tamu midulya. Wonten swanipun para kadang-kadang mudha tumaruna keparenga setunggal widiwati kasuwun hamapak para kanca-kanca sinoman anggenipun kepareng badhe lumadi. Monggo widiwati 3 sedayanipun kula aturi amapak para kanca-kanca sinoman anggenipun badhe lelados wonten ngarsanipun para tamu. Risang pinanganten sarimbit keparenga jumeneng sawetawis jinajaran Rama kalian Ibu nampi swanipun para kadang-kadang mudha tumaruna. Swanipun para kadang-kadang mudha tumaruna kalamonta kadulu mijil miyos Mataram. Oh iya oh iya oh iya aku ya
ngaturaken pambagya kawilujengan para tamu. Wilujeng denegan kanthi raos kamartikaning pangkalih tumbuli gelaring budaya Jawi keparang swangi abiyantara. Nyarengi swanipun para kadang-kadang mudha tumaruna kene keparang badhe sungsu gatra tumantuk rasanipun para tamu midolya. Sowan gelaring budaya Jawi lumantar swanipun para kanca pametri budaya Sekar Kinasih Campur Sari. Ingkang keparang bijil saking lalatan Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sowan nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi paripurnaning kanthi samangke tumuli wanci kinandenan Triwidwati ingkang sampun satata tegati keparang nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi purnaning kanthi samangke satata jumeneng wonten saking pemanggungan Dia Ayu Lilis ingkang parang bijil saking lalatan Pengging Kabupaten Boyolali. Ingkang kaping kalih keparang Widwati ingkang keparang bijil saking lalatan Kabupaten Boyolali Dia Ayu Galuh Purwati. Ingkang setunggal Widwati ingkang keparang bijil saking lalatan Jogja Dia Ayu Titin Apsari. Sinengguyung kadang makarya keluarga ageng Widi Profesional Audio Sound System awanci kagiaraken lumantar kanal YouTube Lintang Studio video syuting wanci dari akan lekahipun sagung para tamu midolya yang atas dumugi purnaning kanthi samangke wilujeng lekah kanthi ras temartikani panggalih gelaring budaya Jawi keparang sowan lumantar para kacang pametri budaya Campur Sari Sekar Kinasih. Semoga nuwun kula nuwun.
Matur sembah nuwun. Samangke nyarengi lumadining tata upacara suka parisuka nderekaken kayipun para tamu ing samangke bobile saking kulawarga ageng pisan sutresna ingkang kepareng bijil saking Laladan Temanggung. Samangke bobile kepareng badhe paring berkah pangestu lumantar foto sesarengan ing samangke nyemanggaaken amrih regenipun ing samangke nyuwun rediken saking kulawarga Besan Sutresna saking Sang Narpa Jundaka ing samangke. Wanci kepareng sowan gelaring budaya Jawi lumantar sowanipun para kanca Sekar Kinasih Campursari. Lumantar sowanipun Lilis Widawati kang kepareng mijil saking Laladan Boyolali tersenyum. Sembah nuwun tebih saking Laladan Boyolali menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih Campursari. Sekar Kinasih. Mijil saking Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Mekaten. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sapa? Mandan. Mandan. Piyaine sing ndi, Mas? Piyaine iki ngendi? Piyaine ilang. Piyaine ra ketok bocahe. Iya, engko rada sore-sore kan, Mas. Heeh. Nggih. Menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih lelipur parisuka. Nggih. Ngaturaken uluk salam rumiyin ya, Mas. Monggo, nggih. Nggih, menika bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Sekecakaken lenggah. Nggih. Lah malih derek Mayu Bagyo ya, Mas, dumateng keluarga besar panjenenganipun Bapak sinten? Keluarganipun Ibu Suprihati Ningsih. Oh nggih, Ibu Suprihati Ningsih. Piningsih. Nggih, mugi anggenipun gadhahi hajat mengko saged pinaringan wilujeng. Amin. Mboten wonten alangan satunggal punapa ya, Mas. Amin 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 Allahumma amin. Monggo keluarga ageng ingkang saking Temanggung kasuwun foto sesarengan pinanganten sarimbit sumanggaaken Lirgomanti ing samangke setunggal bongkos setunggal rampungipun ing samangke saking keluarga Pamanggogati. Lumantar sang juru foto nyemanggaaken nggih. Ngaten. Monggo lelipur parisuka. Pun aturaken monggo jenengan bawa rimin ya, Mas. Anjih. Menika larasipun menapa, Mbak? Derek mawon. Oh ngaten. Ganti iki engko awake dhewe sowan rono. Oh ngaten nggih, nggih. Iki tamune kok samono dawane. Nggih. Sowan sesarengan para kanca Sekar Kinasih lumantar Widi Profesional Audio ugi wonten Lintang Studio. Lintang Studio. Matur nggih. sembah nuwun. Menika nyuwun ngambil larasipun Slendro, Mas mangga. Menika bawa aslinipun pelok. Ya, Menika disilih dinggo Slendro. ora apa-apa. Anjir. Ya sok barang-barang. Anjir. Biyen aku lak wis kandha marang dika duh wong manis eling ajro ning bebrayan kebak panggodosa yakti Mbak Lilis Wonten dawuh lah. kene Kene lho lah. Kanjeng.
Menika keluarga ageng ingkang saking Temanggung. Nggih. Matur sembah nuwun ngaturaken wilujeng lelenggahan kanthi martikaning panggalih. Wah, jan yo. Dipun wantu lho sak Anjing. ket wau lho. Kalau mau bidal saking Temanggung wanci tabuh Jam pinten? pinten, Bu? Oh jam Jam 8 saking Temanggung. Wanci. Mugi-mugi saged barokah sedayanipun. Terus pinten jam niku Mas ndek wektu ki mriki iki? Tekan kene mesti sekitar setengah 11. Jam 11 nggih. 2 jam. Anjing. Nggih. Oh ngaten itu sing kesasar. Oh anjing. Wah anjing. Matur sembah nuwun mugi samenika mugi pinaringan kawilujengan sedayanipun. Sekar kinasih benjang